rawan kan tegese kasnyan tubuh sandi yo budya pangetes tur anggara Ger lodang tangiyo tole iki bapak sing teko lodang bapak matur nuwun banget karo kowe merga senajan to wis kawujudan pundung kaya ngene kowe isih gelem tilik marang kuburing bapak nanging lodang sakwise bapak mangerteni kowe kulino colong jupuk darbe ing liyan kowe dadi maling rumangsa grantes rumangsa ngenes atining bapak Ger mula kanthi kuwi ora ana alane lamun wong tuwa tutur-tutur karo anak merga kaya ana tembungan getun tiba mburi yo Ger mbok menawa wae tumindak lan pakartimu sing kaya ngono nulat karo bapak merga biyen bapak uga dadi maling malah kapara wong-wong kae ngundangake bapak iki maling kondang saka pekuwon mula Ger aja nganti uripmu ing mengkone ketun kaya dening uriping bapak tak jaluk kanthi banget wiwit dina iki gelem mrene nggonmu tumindak maling ya Ger sakwise kowe gelem marani nggonmu tumindak maling gelem kowe ngenger ana ngersane Sunan Ngerang wiwit saka desamu Widara Kandang mlaku wong nrengetan parane saetane kali gedhe kang aran Kali Silugangga kae ana pondok pesantren sing gedhe kang katelah pondok pesantren Ngerang gelem kowe ngenger gelem kowe ngaji ana ing Panti Ngerang mbok menawa kanthi dalan iku mau ya Nger uripmu bakal nemokake kabagyan cukup saka aku bapakmu Nger tengah alas iku bengak bapak kowe ora ngrasakno rasane apa bareng aku nyekel bapak ana swara tanpa rupa mambu ta ora mambu ta ora nek mambu yo bot suara bapak nek omong nek mambu wis dibedhek entut ngono. Suara bapak? Ya. Ora mbok jaluki nomor. Hah?
Ora mbok jaluki nomor. Jare bapak teko luwara. Aku ra samar iki. Suarane bapak. Cawapet-capet. Nggih. Lodan ilang ngono. Yo pelo ngono. Ngene lho, apa? Bapak mau ngomong senajan to aku ora roh rupane, ngono omong ngono malah diteguh-entut neh. Ya, piye? Omong piye? Aku kuwe kudune kon tobat. Tobat kon prai ngene maling. Tobat soto karo babat iki. Plong-plolong, harap plolong, omongnya cek long, mangkel aku. Harap pacane, harap plolong. Slang. Lah bareng kaya ngono, mergo bapak nganti mati, iku ya mergo kaya pegawane kaya aku maling, mula awak dhewe kon prai maling nyambut gawe sak gawe-gaene malang. Sing pungkasan bapak omong piye? Aku kon ngaji ana ing Ngerang. Untuk beras nek ngaji. Apa duit? Untuk diasem iwak. Jare omong nek ngaji ku untuk beras karo duit ta ora? Tegese kon tobat, kon nyantri. Ngaji ora untuk beras. Omongan berat. Awak dhewe golek dalan sing apik. Golek ademe ngati. Angger golek dalan aspalan dak yo apik dalane ya. Wes bener aku ndolong kayu dalan elek. Kowe ora ngrasakno. Ora butuh rasane lah apa? Bareng aku metu tengah adi. Tengah yo. Yo. Lurus tok tengah-tengah mandek ana wong digawe. Iso mubang-mubang lho jebul tak obengi matakan misek apa gisik, Bang. Aduh, bento. Berarti metu kono nak munggah atau motor nek nyuluk glundung bongko kowe. Mbak, dijet 1000 mbok kon munggah kono. Mula kanthi kuwi di anyeng kowe adikku, ayo bareng-bareng ning Ngerang ngaji tobat-tobat. Nek ngaji entuk beras karo duit aku gelem, nek ora entuk ora buta. Ngene lho, wis mo. Ya wis ra apa-apa. Kalamun ki moh ra apa-apa nanging, kalamun kowe maling upama kecekel karo wong kampung, aja dalake aku. Aku moh bantu karo kowe. Dembeni wong ora entuk beras, ora entuk duwe kok gagenan. Kang. Lah bal aku sapa? Ketemu wong kuwi gong. Kang. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Para murid-muridku kabeh ana ing padepokan pesantren Ngerang. Mula dina iki nganti wong tuwa iki nekakake kowe kabeh mergo ana perlu sing wajib bakal kok tindakake. Ora liya wong tuwa
Sing diarani panutup urip. Kuwi urip ning alam dunya ganti urip ana ing alam roh utawa alam barzah. Dene sampurnane pati jroning alam roh alam barzah aja nganti murid-muridku kabeh sangsara. Mergo apa? Yen urip ana ing alam donya, upamane urip rekoso, kala mangsane ketemu urip kepenak. Ning alam roh, alam barzah. Sing kepenak yo kepenak terus. Sing rekoso yo rekoso terus. Gumantung tumindake nalika ing alam dunya. Sing urip kepenak ibarate kaya dene turune wong nganten anyar. Nah, dene urip sing ora kepenak kuwi ibarate kaya dene wong turu ngimpi. Nalika kowe turu ngimpi ketemu ula gedhe, macan gedhe, kowe arep dimangsa. Mesti rasamu wedi. Mesti wedi. Selawase wedi terus mergo apa? Nuduhake tumindakmu nalika ana ing alam dunya, besok kowe disiksa dina kiamat. Ya kuwi gegambarane kowe ditudono bab siksaanmu. Lha kene sing tak jaluk kowe kabeh kudu tumindak apik wiwit dina iki. Akeh no ngamal. Wis tokaken dawuh. Ya. Iya. Ini. Sopo kae? Apa? Wonten menapa Rama Sunan. Dawuh coba cedhak ono. Ono bocah kok murid anyar kok piye? apa cedhak? Jangan. Guru Murid anyar bocah. menika mboten kalebet murid wonten ing panti ngerang kok. Oh, Nggih. Cakrajaya, Pripun, Bapak? kaulamu apa piye? Boten tunjung para mboten wonten kawula sing prejengane kados ngaten. Umar Said, Injih kula. murid ana ing Panti Murya. Menika mboten murid saking Panti Murya. Ya ora. Mboten. Manak marah, Nggih, kaulamu apa piye iku? wonten ing Mandalika kula boten gadahi kawula ingkang kados mekaten. Mongko ya. Mbok Sanes. Oh, nanging aja sing kasar-kasar. Nggih. Coba kene-kene ini rada maju. Nggih. Kowe iki ya wong. Boten gedang goreng akhirnya mbok emplok. Iki tak Lho jati Sampeyan nggih ngaten kok. wangsulane kok elek. Lah nggih jenengan niku nggih takon kok kados ngaten niku nggih mboten gathuk. Sing tak karepno iki duwe jeneng Lah apa? rak ngaten. Kowe duwe jeneng. Nggih duwe. Jenengmu sapa le? Kula Joko Lodang. Joko Lodang. Joko Lulang. Kok iso ulang? Lodang sing banter. Lodang. Lodang. Lah. Sing banter wong tuwa sudah rumon. Lodang. Lodang. Bocah sapa ngendi le? Ndara kandang.
Kula ning Kali Gedhe. Nggih. Kowe teko ning Panti Ngerang ana perlune apa? Kula kepengin pinanggih dumateng Kyai ning Ngerang. Kepengin ketemu karo Kyai Ngerang. Nggih. Wis tau ngerti kok. Dereng. Yo iki wong Sampean. Lah kok wis suwek. Hei! Wes tuwek, suwek. Nggih, mun tuwek. Apane sing suwek? suwe. Besok kowe ya kaya aku kaya iki. Ngoten. Nggih. Yen wis ketemu, njur kowe arep kandha apa lek? Kula nek pun pinanggih kalian Kyai ning Ngerang, kula badhe nyantri wonten ing Panti Ngerang. Meguru. Nggih. Ngaji. Nggih. Kene rada ngaji seneng aku. Ngaji. Yen kowe kepengin ngaji, apa kowe wis duwe pegawean? Wah, nek pegawan kula maton. Kowe dosane ngaji, Nggih. pegaweanmu apa? Maling. Piye? Maling. Lugo. Aja srogal Disaruke dhisik. kaya ngono, sabar. Bro, Wis ora cedak romo ngerang. ora usah wedi. Kene. Rasa wedi. Pegawean maling yo jupuk kandhakno ning pondok pesantren. Belajar pegane nggih maling kok. Niku malah tiyang jujur kok. Jujur. Apik. Nggih, jujur. Boleh. Yen pegawean maling yo aja nganti kok kandhak meneh. Ngoten. Kok murid iki kene kabeh ora ana sing dadi maling. Nanging aku takon karo kowe. Nggih. Kowe kira-kira ning desamu wis duwe agama apa? Agama? Agama. Agama niku napa? Bener wong desa kaya kowe. Agama iku ora ngerti. Rene, Nggih. Agama niku napa? kowe pengen ngerti agama? Nggih. Tak dudoi. Napa niku? Agama iku telo, Tela. dioceki, Dioceki. diparut, Diparut. nek wis diparut dimpel-empel, jerone diwenek gula terus digoreng. Nek wis mateng, diantemno biasa. Alah. Sabar disabar. Pancen kok ora ngerti kok, Di. Agama ora ngerti. Sabar to Patah Wara. Pancen ora ngerti tenan. Kene. Nggih. Yen kowe kepengin ngaji, wis mantep tenan wis kok pikir. Mumpun. Ana syarate. Napa Kyai ini? Kejaba syarate ana tembung loro jenenge sami'na wa atokna. Napa niku? Sami'na kuwi krungu. Wa atokna kuwi taat. Dadi lamun to kowe wis krungu, kowe kudu taat. Ya, Nggih. sing kaping pindho kowe bakal tak baiat. Tak sumpah. Dadi kasuk agama Islam kedah dipun baiat, dipun sumpah. Disumpah dijanji. Oh ngaten. Ini ngadeg. Nggih. Aduh. Ora usah nganggo duit, cukup ucapan rong perkara. Ngaten. Jenenge syahadat tauhid karo syahadat rasul. Nggih. Syahadat tauhid kuwi ngandhakake percaya dening Gusti Allah. Syahadat rasul kuwi percaya marang utusane Gusti Allah. Nggih. Yokno yo ucapanku. Mergo basa Arab diangel. Lah nggih. Sing ngono sing tenan. Nggih. Bismillah. Bis malam nabrak dia sembongko iku. Bismillah, Bismillah. Dirungokno sing tenanan. Bismillah kok bismalam. Baleni, Nggih baleni. aja nganti keliru. Mboten. Bismalam. Sampean yo ngono. Ora ditirokno. Lah sampeyan wis malam. Ora iso. Mungkin kiai kok keliru. Kene napa bener iki mau? Seksine. Kalau jati
sampean? Aku muni piye? Wis malam. Nggih, wis malam. Wis malam sampean. Lho, gara-gara kowe kesetrum. Bismillah. Bismillah. Irrahman. Kang Rakiman. Kang Rakiman. Dirungokno sing tenang. Ilate gitu. Ambune kok ora enak. Bisa bogo kukur-kukur. Mate. Irrahman. Hirrahman. Nirrahim. Nirrahim. Ashhadu. Ashhadu. Ora usah nganggo kol-kolah dek. Betul usah. Ashhadu. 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 Allah. Allah. Illa. Ha illallah. Ha illallah. Wa ashhadu. Wa ashhadu. Ana Muhammadar Rasulullah. Rasulullah. Ana tegese iki. Pripun? Kula nekseni boten wonten pangeran ingkang sinembah. Enten iki pangeran ora ana. Pangeran niku enten. Apa? Pangeran dangdut. Diponegoro. Pangeran karaoke. Karyane teh cangkeman. Tegese pangeran sing ora katon mripat. Mboten. Ora ana pangeran kang sinembah. Ora ana pangeran sing nyembah. Kejawi Gusti Allah. Kejawi Gusti Allah. Lan kula nekseni. Nabi Muhammad. Utusanipun Allah. Utusanipun Allah. Islam tambah siji kowe. Yes. Nggih. Nanging Pripun? yen pancen pegaweanku malih. Nggih. Aja nganti tumindak malih jenengmu diganti. Mergo wis mlebu Islam. Rasuk agama Islam jenengmu ganti. Manggawe sinten? Manut aku kok kowe ndok golek dhewe. Jenengan ah. Saiki kowe teko ning ngerangi kuwi karepmu dhewe apa ana sing ngongkon. Kula niku bapak rak pun mati. Heeh. Kula niku teng makame bapak nekar. Ya. Kuwi to. Lah sareng ngaten niku ana sore bapak ning tanpa netra. Tanpa rupa, tanpa netra. Nggih. Yo, terus Kula kan ngaji tengerang ngoten. ngaji kene. Nggih. Tegese entuk ngaji dikongkon bapak. Jenengmu tak ganti Maleng Kopo. Instruksi ya ini. Piye Kok iki ana malinge? kene? Nggih mboten saya. Muhammad ya tekuluna. Fataku roji. Markaban jadaku saini. Kegeden jenenge mundak ndang mati. Jenengan niku. Nggih. Paling apik ya iku. Maling kopo. Kanggo pengiling-iling nalika isih urip. Ngoten, nggih. Nek kowe wis dadi wong Islam, kowe perlu srawung karo murid-muridku kabeh. Niki kabeh. Wah, nggih. Pareng nggih. Ya, pun teparaken kula maling kopo. Murid tinggal Diwanoke wae, aku Pulo Jati. Murid sing paling tuwa ning Panti Ngerang. Nggih. Kula maling kopo, murid tinggal. Kenal ke? Nggih. Cakrajaya Bupati Tunjung Pura. Kondiange maling dikanca bupati. Wah. Maling kopo. Nggih. Umar Said Kusumastuti ya Sunan. Duwe kanca Sunan aku. Yes. Nggih. Lah ngopo kok mundur? Waduh kula. Tetepungan ora apa-apa. Ora usah wedi. Ora apa. Kuwi apane? Ya pancen pripate ya ngono. Ora ngecicil kuwi pancen montel. Ora apa-apa. Galak nanging ora ngetak. Ngoten. Apik.
mancing-mancing. Patak warak kok patak krewak. Coba. Roh, Manggon pojokan kono. Dungkap sak banjure sadurunge aku mejang ilmu anyar perlu bakal andum kembang puspitorum marang sapa wae muridku kabeh mengko nampa kembang puspitorum kok ora alum sedina suwengi iku sing kuat nampa ilmu. Iya. Gini. Dukno siji-siji. Aturke kabeh siji-siji. Sing ati-ati. Kang kula jan. Dipun tampi Ya tak jaluk pamuji wae muga-muga ora alum sedina suwengi. Mas Cokro. Yai loro yono. Menika seskaranipun dipun tampi. Mugi boten alum. Ya. Bakal tak reksa ya. Kang Mas Maksa. Menika seskaranipun dipun jampi Nggih, kula mulai tinggal, Ndara. Kula maling motor. Maling motor. Nggih. Dino. Nggih. Dateng nggih. Wow. Wes. Pangapuntenipun Rama Sunan Ngerak. Napa kados mekaten yen panjenengan kula wentah dumateng keng putra panjenengan Kanggo Rarayana. Sabar nggih. Innallaha ma'as-sabirin. Sabar. Ora ana wong tuwa iki mulang sing elek kaya ngono. Ngoten niku teges mboten ngajeni dhateng kula babar pisan. Lho, peparing wujudipun Sekar kemawon. Kok dadak beno kaseh ban sindhem ban siladang. Bedanipun napa? Kula ugi sami-sami murid wonten ing Ngerak. Nalikane Kanggo Rarayana maringaken Sekar dhateng Kang Mas Pulo Jati kanthi andhap asor. Lho dumawah giliranipun Kang Mas Cokro Jaya kanthi sopan santun. Lho dumawah giliranipun Kang Mas Sunan Murya boten nemongaken andhap asor, boten nemongaken sopan santun, malah kapara dipun tata nyampingipun. Ingkang pungkasan dumawah tekek basa menika. Lho kok kanthi sopan. Dumawah kula namung dipun palangaken. Nggih, boten napa-napa. Pangapuntenipun. Dados kawruhan panjenengan Rama Sunan Ngerak. Gen kula manyeswa wonten ing Panti Ngerak. Niku boten nemongaken nimbung ilmu. Malah kapara kula badhe nglamar Kanggo Rarayana.
wancine sarasian ilmu dadi rumangsa kabutan anggonku arep nampa nggih Patawara. Menengaten menapa kepareng kula mangsuli dhateng aturipun Yayi Patawara. Tak pali lae nggih. Yayi Patawara, Kang Mas Cakrajaya arep ngersakake nglamar Rayana. Nggih. Butuh wangsulan. Leres. Iki wangsulan. Aja nganti ana kedadian sing ora becik. Sampai pun Wis akan jauh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Umar Said, Injih kula Ram. aja nganti bali ana lali mawon. Ingatan kula nyuwun pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya ini. Kula niku murid anyar. Kula mboten wani melu-melu. Mergo niku mboten perkara kula. Dudu perkara Lan nggih. sing Prabu, kowe golek ana murid sing luwih dening pinter, mengko njaluk sinau ilmu agama Islam. Oh ngaten. Nggih kepareng. Monggo isih. Ojo kok anggap kaya nalika kowe isih dadi maling. Srogal-srogal. Lah pripun? Dadi wong Islam iki ana aturane, Wonten aturane. ana tatanane. Lah tatanane pripun? Nalika kowe mertamu arep bali mulih, Nggih. kudu padha-padha ngucapake andum keselamatan. Napa niku? Kowe arep bali Nggih. ngucapake assalamualaikum Yai. Tak wangsuli waalaikumsalam. Ngoten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam kuwi duwekku. Assalamualaikum ku duwekku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Sopo kowe? Kula wong. Wis ngerti nak kowe wong. Kowe kok manggon ning burine palungguanku. Kula wedi. Ajeng metu ngarep kula wedi. Wedi karo sapa? Ning pojokane wau. Patake krewat kok sinten wau? Nganti krungu pawongane para rene dikeplaki. Lah sinten? Adipati Mandalika Patak Parang. Nggih kula murpate polak-polok. Arep muncul. Kowe kok ora metu ngarep wedi. Nggih. Banjur kowe ning mburi. Wis suwe apa lagi? Modamu. Oh, ora ngandel. Upamane kowe wis suwe mesti dingerteni kabeh para murid. Ning nggih modamu kok kula kok Yen kowe wis suwe ning mburine palungguanku. Kowe ngerti kedadian iki mau? nggih ngertos. Alah ora ngandel. Nggih ngertos. Kedadian apa jajal? Patak warak nesu. Nesu karo sapa? Jenengan nglamar rentut cempalani Cakrajaya niku wau. Oleh nom-noman murid anyar. Murid anyar pojokan. Nggih. Kowe kon ngerti Apal niku sedulur. kuwi sedulurmu Nggih. jenenge Lojang. Leres. Lah jenengmu Pilang. Joko Pilang. bocah saka Ndara Kancang. Nggih. Sedulur. Leres. Kowe ngerti kedadian. Saiki coba. Sedulurmu tak kapakno. Jenengan baiat dulur kula. Alah. Baiat maca syahadat kok bis malem kleru kabeh ngono. Lah kowe apa ngerti? Nggih ngertos. Kowe iso. Lelelelelele. Jajal yen kowe iso tirokno le. Jenengan dados kakang kula dados panjenengan. Aku dadi kakangmu, Nggih. kowe dadi kiai. Nggih, contoh. Nggih. Jenengmu Joko Lodang. Lodang.
Rene arep ngaji. Ngaji. Syaraté loro kudu maca syahadat rasul lan syahadat tauhid. Pinter. Terano. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minas. Cepet. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Irrahim. Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sah wong Islam tambah siji kowe le. Cak. Pinter gak bayangan. Wes ganti medun. Pinter tenan. Kula. Yo. Kowe mrene yo arep sinau ngaji. Nggih arep ngaji. Yen kowe sinau ngaji, mergo kowe wis ngerti ilmu-ilmuku sing tak wejahno kabeh para murid. Nggih. Tegese kowe ndisiki ilmuku, ngentiri ilmuku. Kula jenengmu tak ganti. Ganti napa? Maling kendiri. Dadi wong Islam. Ora entuk maling-maling nggih. Dadi wong Islam ora kena maling, ora kena nyolong jupuk, Tinimbang nyolong. alu wong njaluk. Gusti ati. Lah nggih. Sarene kula ajeng salat teng musala, sikil kula iki bletok-tok. Kula mboten duwe sandal, Ya tuku sandal. ora duwe duit nyolong. Ora entuk. Ora entuk. Kan to. Kenimbang nyolong, Alu wong njaluk. jalukan. Nyuwun sandale ayi. Ya ini sandalnya meli. Pun parang nggih, kula tak salat. Salat kuwi kudu duwe telasare salat jenenge sajadah. Jenengan gadah. Ora duwe. Kula tak nyolong. Ora kena. Ora Nyolong sadadah. kari ning omah. Teng musala. Salah. Nggih. Coba dhewe ya. Parang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngajeni dateng panjenengan. Nanging saiki aku ora sudi ngajeni karo kowe. Sadurunge kowe ngajeni wong liya ajen ana awakmu dhewe. Elingo. Nalika ning pendopo ngerang. Kabeh para siswa padha nglumpuk. Tembung musara ning resane bapa ngerang. Serawean tanganmu muncrat-muncrat ibumu. Kaya dene ora duwe duga traksila babar pisan. Pisan. Kengko loro. Kok wani-wanimu kowe nembung nglamar karo Rarayana? Mongko kowe sakjroning sarasengan. Iki sing galari aku. Bengker pikiran. Hei, Cakrajaya. Kepiye? Kalamun to aku salah nalikaning ana ing pendopo. Ana ing panti ngerang. Umpama kowe weneh pawangsulan lan aku. Wira kanthi lesan aja nganti kok cepalan. Yen ora kanthi cara ngono, ora bisa aku ketemu kowe adu arep ana ing papan. Yen pancen kaya ngono ayo bentak sira aku lan kowe Cakrajaya. Ya panjenengan kowe. Wis, kowe. Gelo ta mok pamerne karo wong Gunung Tompe iki ngopo? Sing luwih Kang Mas Cakrajaya.
ngerang dodok. Lho pripun? Menang. Lho kowe iki dudu bocah angon. Kowe iki salah sawijining sembahan. Bupati disembah-sembah para titah, disanjung-sanjung para piagung. Sing kudune bisa dadi contoh, kudune bisa dadi tulodo. Contoh-contoh sing apik, tulodo-tulodo sing becik. Aja tulodo sing kaya kene. Yen to bupatine wae kulino gelut, terus kepiye kawulane, Sepisan, kaping pindhone kowe sak kloron iki kalbu murid ana ing Pantingrang. Kok upama nganti kedadian kaya ngene, iki dikrungu karo pondok pesantren liyane. Pendah kaya ngopo isine Rama Ngerang. Nggih. Lah iya to? Mula kanthi kuwi, yen to ana perkara iki dirembuk kanthi apik, aja nganti ndadake dedas sing kaya ngene. Mergo kayana tembungan crah agawe bubrah, rukun agawe santosa. Apa kowe ora kelingan karo dawuhe Rama Ngerang? Nggih. Innama mu'minu ifatun wa asliku baina aqwaikum. Kowe iki wong muslim, kowe wong Islam. Wong muslim siji lan sijine iki sedulur. Sedulur kudu gelem rukun, aja dedah kaya ngene. Dong nggono apa ora? Nggono apa ora? Kowe iki nggono apa ora? Nggih. Yen pancen kabeh dong nggono, sing rumangsane nom kudu gelem njaluk ngapura karo sing tuwa. Boten sudi. Lho kok ora sudi? Kula dicempalani. Sing miwiti sinten? Ora ana sing bener, ora ana sing kleru. Ya, kabeh kleru. Mergo kowe nalika semono ora ngerti papan lan empan. Nalika semono Rama Ngerang lagi wae nganake sarasian. Yo kene kok bisa-bisamu kowe nglamar lan rono. Kaya ngene ku luput. Mula kanthi kuwi kono. Jaluk ngapura. Aworo. Jaluk ngapura ora ikhlas blas iki. Wis, reh ning wis padha gelem ngapura-ngapuronan, sawetara perkara iki disidhem, kowe bali ning Mandalika. Bali. Nggih, nggih. Titip nyawamu Cokroye. Aja nganti nuruti hawa nepsu. Pancen pathak warak ya kaya ngono kuwi mau. Nek kebangetan Kakang. Ya aku ngerti. Nanging tak jaluk kanthi banget mergo kowe sing luwih tuwa. Kowe kudu bisa kendhaleni hawa nepsu. Oh, ngaten nggih. Kanthi kuwi sawetara ke bali. Bareng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Iku wekku. Assalamualaikum ku wekku. Assalamualaikum. Iya iku wekku. Bodho. Gonamu ku Waalaikumsalam. Bodho iku. Assalamualaikum waalaikumsalam iku padha wae sing dhisik sing ngucapno assalamualaikum santri pekok iya apa. Subhanallah, subhanallah. Subhanallah. Iku tasbih apa woh ciplukan? Lah nek ciri-ciri kliwat, dalem gede ora kliwat. Bagus ya. Mbok sitok-sitok ini kliwat ora krasa. Iki ora kliwate. Subhanallah, subhanallah. Allahu Akbar. Malah kaya kuningan dok. Tentunya niate. Nek. Hari mau adik kowe saiki kaya kembali aku. Lah kowe liwat ngarep, aku wedi liwat ngarep. Timbang kowe liwat ngarep disentaki pat krewat. Didupak bongo kowe. Wah, Ora kowe didupaki. ora umum. Ora umum piye?
Wancing Adipati Patak Warak iku wah luwih kok mara cangkem mara tangan. Ana wong omong salah dibupak. Kaya simbok karo kowe mara cangkem mara tangan angger mangan. Ora, nek aku mara cangkem kan ora mara tangan. Ora apa ora sikil. Aku mara tangan kan ngene. Mara cangkem, mara tangan kawelasan, Mas. Ngemis. Wong Islam iku ora entuk ngemis. Entuk. Sithik akeh disyukuri. Iki mang lalare piye kok kowe iso dadi cantik kaya aku. Ya aku merguru ning kono ah. Lah nek ora ketemu ati Liwat guri. Liwat ngarep sandalku ilang bletok kabeh aku liwat guri. timbang aku ora duwe sandal lho. Kowe goblok. Sandale yaine tak jaluk. Timbang nyolong dosa. Ngono ya. Kalung jaluk. Apa Ya singan adi Rojoyo. Bejo kowe Cakrojoyo. Kalamun ora disapit dening Kang Mas Pulojati. Kelakon kowe temakaning pati nanging koro kowe tadi peparang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, kowe maling. Nggih. Yen ngono kowe krungu aku mangrasan-rasan. Nggih ngertos. Apa kowe ngetutno karo aku? Mboten. Dewani karo aku? Mboten. Dadi pemalangku. Inna Muhammad sobirin. Ora pirin-pirinan ini. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum. Ora kenal. Niku adik kula. Nggih siswa wonten ing Panting Ngerang. Aku nalika ning pendopo Sarasian ora ana menungso iki. Lah tekane pas jenengan lunga kok. Kula liwat guri. Kowe metu nguri. Nggih. Mesti jujuk pawon kowe iki. Miras-miras wong kula ngeleh. Kejane saking menika kula ajrih mau sampean Di sapa? Sampeyan kakang kula sampean sentai. Kowe ngerti kabeh. Nggih ngertos ah. Pripun Maling gopo. Gamyang mawon. Jenenge sapa iki? Niki Kenal ah. Maling Kentiri. Maling kopolan maling kendiri. nggih. Aku cabar ora duwening Kang Mbok Roroyono. Nalikaning aku nglamar karo Royo-Royono ning dadi pepalangku Cakrajaya. Aku teges ora bisa duweni. Oh, ngoten lho dipikir. Ya sajaya ngias. Wah, pokoknya wedokan kok. Ora wedokan kok. Nek aku wis santai ah. Santai. Kok bisa piye? Upama aku biyen ya dia. Ya. Sing dadi maling. Cah wedok tak tembung entuk pakane tak colong. Tak tolonge Roroyono. Dosa kowe. Apa nek dosa? Ya marai kejahatan. Aku omong dhewe kok. Ngomong dhewe kono krungu pindane asu ringgit jitik. Aku lak critakno mben. Saiki kan aku dadi wong muslim. Sing ora rasa dipikir ben diurusi dhewe ayo ngaji.